Oke lur, hari ini kegiatannya neng Solo. Neng Solo ya? Yes. Dalam rangka syuting. Syuting golek pulian. Golek pulian. Joko Tonggo. Joko Tonggo. Kita laki-laki harus semangat cari pulian. Nah, golek pulian. Iki bar malam Minggu golek pasar Ramadan. Pasar Ramadan iki jole golek pulian. Supri Pak Supri. Rapper andalan iki Pak Supri. Padang nanti iki, Pak. Semalut Pak Supri. Semalut. Nanti wes ayo. Padang opo iki penak iki? Solo-solo jam semene, jam 12-an. Nanti ya. Nanti sing kono. Karemu ya. Si opo susu segar iki? Iya, ono wes. Ana. Sing kono wes ya. Apa pecel lele? Iki apa kuwi? Iya, ayam bebek. Iya, presto. Wis kene. Yo, ini ayam iki. Ayo. Oke, lur, madiang sik. Nang uyuh presto, rajianya uyuh presto. Es jeruk aku, es jeruk. Padang lur, padang sih. Panas. Ayo dibeleh dibeleh. Ah tempe siji karo ayam. Arep tak review, guys. Aku dari food vlogger. Food vlogger. Iki lho, buyu ya. Coklat. Iki yang buyu lagi. Oh iya. Sambal apa iki, Pak? Tomat terasi. Tomat terasi iki. Teri kemangi. Kemangi iki. Ijo. Kemangi sambal bawang ra nek? Sambal bawang habis. Oke, ternyata bisa lesehan lur. Wih, masih rajin lar ke kloso. Ih, ning kene servise apik coy. Apik. Mangan iso karo linggo karo turu ya iso. Iso. Aku bantal dhewe. Cuman bantale ra enek. Murni lapangan sepak bola. Wah, satu jebule. Iki karo karo pijet ya iso. Sing teko sambel isih. Kok Mas sekile pun siap iki. Wis iki dolan karo bapak-bapak iki yo. Wis iki. Dolan karo pakde-pakde iki piye iki? Pakde-pakde ning senior iki to. Senior. Kabure padha. Wis seneng ngombe es jeruk iki ngopo, Kak? Mergo yo ora seneng jane. Lah opo? Yo ning iki kuwi yo. Sesuk soal kan bengok-bengok. Oh iya. Nah, kayak video bengok-bengok, artinya es jeruk ini lancar. Kayaknya main lancar. Kak, ini Arab syuting kayak persiapannya ngopo biasa nih? Main ragu gup, kan ini kan biasa nih? Persiapannya, ora dipikir. Kalau dipikir terus malah gugup. Gugup, tadi ya, no? Lali. Lali. Ya, seperti mangkat, nah. Mangkat, tekan gue. Manut. Tapi gue lagunya kopi rek, iyok-iyok. Oh iya. Oh iya, coba sepatutnya iyok. Rai situ itu kulian tuh. Enggak, enggak di copy rek. Lah yo, sirim mangan. Engko yo nek pas mangan yo dadah. Kayak eneng lagune wong etan kono kae lho, copy rek e. Ya ra Kak. Oke lur, wis teko. Madange wis dadi pangan no. Oke no. Bebas, mangan sik. Oke, selamat pagi yok. Pagi semuanya. Saatnya nyambut gawe. Nyambut gawe. On cam jam piro jaremu? Jarene on cam-e jam 09. Jam 09. Iki jam piro? Setengah jam 09 punjo 15 menit. Long jomblo-jomblo kon tangi esuk ora digugah ya mletre no bos. Pak Supris nunggu ya ket mau kayak. Pagi nge-vlog. Weh. Paglem rasa puasa weh. Ini pas panas ya udah kayak puasa. Ih mendung ini kan kesannya orang ini ngelak-ngelak iblas. Ya gak banget ya gue aku. Ini jagongan Pak De Pak De ketemu Pak De Pak De cocok. Cocok Pak De Pak De.
perjalanan lur menuju basecamp Bakar Production. Kampung Riwil. Kampung Riwil, ketemu Pak Ejo, Jolodot, Vandra, Mas Bugang dan lain-lain, Mbak Kenes. Dan nanti akan main juga sama Dimas Zainal, Lek Damis. Yes, pokok main lengkap. YouTuber Jawa, Jawa Tengah kumpul kabeh. Fenomenal. Aja lali sesuk videone nek wis dadi ditonton yang channel YouTube Jejak Ganjar. Oke. Mesra. Dunia milik kita berdua, yang lain ngontrak. Bos, ini ngapa kak? Garengi rambut. Saya telus. Lihat nih garengi rambut nganggu harga aja ini. Nganggu angin alam nih, kocoknya dibuka anda saya metu si teica. Tapi ya, kawanan kan mangkat, rambutnya nganti rambut garengnya sudah mangkat jauh segini. Ini biaya lagi modelnya, ya Allah. Paling ada sabar. Yuk rapat dong Pak Gibran yang dalam itu ya, yuk ya. Arek jaluk apa? Hair dryer? Cuk foto no. Oh foto tau, arek jaluk hair dryer. Pak Gibran itu main gitu Pak Gibran ini. Mas Wali main gak Rono mau, lampu merah Rono mau cari. Tapi rasa kerja ya biye? Rono yuk. Oh pamit aja. Iya aku tak tengene Mas Wali rin. Iya, harap ketemu. Oh aku lho nuwun sih, harus di wilayah. Aku harap pengen ketemu Mas Kaisang. Aku Pak Gibran nih bae nak aku. Dengan sih pengen ketemu Pak Jokowi nih. Hahaha. Ini kelasnya Pak Dipakil kok. Ini senam ya, pengennya ketemunya sama Mas Wali. Iya. Ini udara Solo di pagi hari menurutmu ya kak? Sejuk sekali, walaupun macet tapi masih sejuk karena banyak pepohonan. Asik. Josh. Mas Gibran panjang Josh. Wih, apa kayak yuk? Arah jam 11 kak? Arah jam 10? Ya 10. Arah jam 10 yuk. Oren-oren yuk. Yang ini ketutupan helm mirang. Oren-oren. Tapi di belakang ngarepe kayak gelap. Kowe yo oh ngarepan gelap kan. Mosok gelap? Oh iya, Pak. Iya. Iki piye carane iki? Cara nyuting ngarepe piye malah ndeleki nang ngono iki. Nah, ketok kae. Weh. Oren-oren. Orang krungu ya? Kocone ditutup kok ya? Terabet, heeh. Halo guys, wis tekan markase Bakar. Ketemu Pak Sobri. Wih, bos. Lah kok wis gantengnya arep ngopo, bos? Sulih busana. Ansik. Iki iki syuting kon dandan. Keren maksimal sepatu. Kata dowo. Hem. Hem. Utopi yo lagi iki, tak umur-umur. Andalane apa? Ya sing katok cendek. Kacamata. Kapal ke skripsi iya skripsi hmm. Yang ini oke ketemu Mas Bugan Kin lagi domain PS yang ini kancani Mbak Kenes iya bos posone kira-kira kuat ra, Bos? Kuat. Tak semangat iki kok samping. Foto iki di sampi-sampi. Ngombe-ngombe dawet ngono kuwi. Aku jenenge ra poso. Jangan kuat tekan sore ya di sampi-sampi. Ya kuwi ra apa. Ngombe-ngombe dawet terus Pak Pau kuringan asik. Ngen kuat tekan sore. Nek ra ngono ra kuat no. Ora mosok. Ora mangan opo ora ngombe opo tekan sore. Semapur. Kudu diwangi ngono kuwi. Sithik ra opo. Ora kuat diseni. Kuat diseni, ra kuat ngombe. Ora nganti sore ngen kuat tekan sore. Sing penting ngajek ketok. Heeh. Ono kuwi carane. Oke. Kayak lagi cepat-cepat syuting guys. Weh.
Harus salikin, Bos. Aku jaga imet lho. Jaga imet. Anteng. Makane nganggo kacamata. Jaga imet anteng mergo ening Mbak Kenes. Ndih, oh iya. Cerita-cerita karo Mbak Kenes ya. Heeh. Tentang aku nang omah cerita-cerita. Siap. Pokoke kowe ning kene kudu apik ngene. Apik, nate kok ya alim. Ora teko Mbak Kenes, maksud cupi ya alim. Poso ora poso. Poso, salate piye? 5 waktu. Heeh. Teko imah. Teng apa iki ning kene? Acak. Seting. Nah, adem kan? Tuh, angin sendiri ya. Waktu kita wis merucut lagi kelari. Nah, bahasa saya tengok udah ya. Hahaha. Totalitas bahasa. Singgol-singgol terus. Singgol-singgol terus. Dalam rangka apa, Bas? Dalam rangka nyambut gawe. Golek pulian. Ngene saking abote ngene iki, Bang. Golek. Lah kuwi nggih. Model endi iki? Ngerti ra lanang iki ngono wing golek pulian. Nggih bar tengko dolan ning ning pantai ya saiki golek pulian. Untuk pulian go golek meneh. Seneng-seneng meneh. Golek pulian meneh. Kudu pulih terus. Ya nganti ngene iki. Ndok-ndok kan nganti rembut. Ndok ngono mbrucut. Eneng salah. Keren guys syutingnya. Mendung lur. Udan deres. Yok. Apa iki yok? Menunggu yang tak pasti. Udan. Udan. Tadi ngene lur, iki mau. Aku wis oleh dua ya, dua atau tiga mau. Tiga kali take. Kur dini delete ge. Terus barang anu gremes. Dan yo wis tak tinggal salat nang musala. Musolane dari Kasih Boy keren banget iki nang Kampung Riwil iki. Masyaallah sadu banget. Bar salat klekaran nang kene. Perlu enak panggilan meneh. Kok penak banget iki kerjane iki. Aku kene ndak dino gelem. Ya iki yo. Klemah, klemah, klekaran ngene iki. Klekaranmu rezekiku. Klekaran ngeluk boyo nyawang langit mendung ae. Karo gedhek iki. Weh, jan sadu pari sasan iki. Langit mendung, hujan rintik-rintik. Aduh. Puisi sesuai itu. Wah, penak banget iki. Sing luwih penting bayaran. Ngene iki yo bayaran full. Kok penak banget tau ndak dino ngene gelem ya Allah, Mbak Nita, Mbak sapa to jenenge? Utuh. Mbak Ria, Mbak aku tiap hari kayak gini mau dipanggil. Sebulan full ngono kon klekaran ngene kok syuting mang menit leren sak jam syuting mang menit leren telung jam syuting neh mang menit leren petang jam ngono diuke leren ngene iki aku bahagia iki penting bayaran full halal berkah tapi kaman amanane reading amanane kampung piye solikin hari di kesekian reading klekaran paijo yo klekaran dewe ho woi sopo tepat bocil eh nastaku Redeng sik ngono. Redeng sik rene, nyetak-nyetak. Iya, cayung. Oh, mengkurup kabeh, mengkurup kabeh.
kibitore dhewe enek sing klekar, enek sing mengkurep, enek sing guling-guling. Wis ngantuk adat. Aku ya aman terkendali mas. Tapi keamanan kampung. Nah, gitu tukang cek ya. Tapi keamanan kampung iki piye ya? Selama ditinggal awak dhewe. Tapi kayak nulis tenanan apa etak-etake nulis ya kayak. Iya, selama ditinggal awak dhewe. Totoke urek-urek. Tok nyambut gawe. Coba-coba bocilku, ternyata kalian udah nungguin aku di sini ya. Di balik layar iku rune bakar. Wih. Ri. Nek wong 230 lu. Ayo kru ya lo. Action. Ini kan. Kenapa nih kenapa kafe lo? Tenang mas, aku ya. Ngantek adan lur, wis adan rung do buka lur. Oke lur, iki bar break buka. Maripan ngisa tarweh pakai baju koko. Iki arep lanjut meneh. Saiki lanjut. Lanjut opo isin pi rombuh ini. Targete ngantek bengi jam 12. Ngevlog dengan HP baru ini. Halo guys, ini syuting bengi guys. Yuk siap no, ini pendekar siap rasa kudu siap. Langsung biru ya. Orang pokoknya kono tok. Juta. Kurang juta. Tanggungan. Aduh. Aksurane piro? Iso pirang taun gitu kono ya. Terus didikan masalah. Ora ora mbok sak liyane niku kula siap. Tanggungan iku mung Terbang ini Pak, tolong ya, tolong ya. Apa? Terbang ini. Oh iya. Belum
Terus aku ngomong duit lagi nih. Mantap, orang lumayan. Bos, tadi Pak Haji tau, Bos? Iya. Si Pak Haji. Ganteng, ganteng. Iya, Pak Haji. Tapi minta iwak asu. Aduh! Semangat, Bos. Semangat. Malah saya bengi, saya semangat. Saya semangat. Orang saya ngantuk ya? Orang. Karena awan poso itu. Oke. Lanjut. Ya. Ngantuk ya. Ngantuk ini ya, Bos? Nongkono. Apa ini? Lu lagi moco naskah dulu. Oh, moco naskah. Naskah, itu sin malam. Karo sapa? Karo sapa, Kak? Sapa ini? Celok-celok nang. Mbak. Mbak. Nes. Coba dicetak. Iya. Kok? Wis lekas. Oke. Lekas. Mbak kene. Kok ra nyauri? Nggih. Wis lekas kok. Nggih. Setting sik, guys. Tag ya repot. Tag malam. Iki bose anger lawane agak bening setting guyu terus. Dada pinggir ini lho. Lho, ada. Set tempat. Bos. Delok apa, Bos? Mesin masang lampu lho, wapi ya. Gak senang aja. Set gede pating lho. Lembur ingat bengi. Harga diri lelaki itu adalah bekerja. Wong lanang iki tulang punggung, ora tulang tulung. Aku lemes e. Lekas ngantuk iki. Seko mangkat jam piro? Sing pas-pas tadi. Mangkat gak ingin kok gitu, mau. Maksudnya lekas e ning lokasi lho. Jam 09.00 kok. Saiki wis jam piro iki? Jam 09.45. Serapopo. Selama ada Mbak Kenes sih. Asik. Semangat membara. Ndi, semangatmu ndi semangatmu? Es semu semangatku. Asik. Bagus, Bil. Oke. Ndi, teko. Lagi mangan jajanan lho wis muni. Angka 3 iki. Nah. Kayak sing duwe wilayah kene. Ya, oke. Lu nek mangan ganyuk, ganyuk. Lu nyambut gawe ngono mangan terus. Bos. Ya. Lok-lok kurang rasa nih aku kurang rasa sekarang teko alas ketonggo kawin ngendi ngono lah kurang rasa nih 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 Mas Bugang, sing duwe wilayah kene. Akamsi. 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 Kampung sini. Oke. Anak kampung sini. Kira anak kampung sini. Yo kuwi parah. Iya. Oke.